Bleguduk manyar-manyar mrigantil buntute yang maha bebek. Ya kok dadi kaya ngono wis Sinuwun Darawati. Malah sampeyan lupute karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaling Nata Darawati ning kondang Titis Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing utang ngandung katentreman. Ning nyatane sampeyan ora iso gawe tentrem, sampeyan ora iso gawe bungah wong liya, sampeyan malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing namane angganing Ratu Darawati Menggara ora ana nyatane. Nyatane sampeyan mengko suara wani ngiyas karo Kanjeng Prabu ngaring-ingilane dadaring Prabu Darawati. Jeleh nyawang jeglare jagat semih rembulan ayo aja unek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Darawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Darawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Darawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani unek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora ngerti. Wah, hitak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhane wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mulane aku dunauneke Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggih. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur menjur karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwanene karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringi kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maringanmu karo kowe, wani unek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Darawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki menggari piye? Lho. Lho kok Sinuwun Prabu Darawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu ning sanes kula, ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Darawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki, gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep kerasa terus aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula Sinuwun Darawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek marang waktu jan iki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk mungkul negara Ngamarta. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rai para ing Ngamarta ngaturaken pasgan. Pana kramipun njuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu.
jimat pengayoman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kula wayah betul jagat nuninggih Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Naraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung keparan kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Naraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kula pundi Candaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah wonten madyaning Daturaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Koko Prabu sesembahan kula ing Ndrawati. Kawula nok-nok nggih Yai. Sampun mboten kirang prayogiti sawanipun ingkang rakanto ing Ndrawati wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Yayi Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Ya tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogane belenggah ning Daturya Praja Ngamarta. Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Werkudara. Nadyan kula ingkang raying Madukara Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap wada Paduka Koko Prabu Ndrawati. Yayi Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah. Kula pundi jimat pariping dayana ing kasantosan paring maestu Paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Yayi Janaka. Iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar nek kula sedewa ndak tampa siap diatur bekti kalawanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Nok-nok kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya kembar pinten tangsen kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah. Mugi parenga sak mangke Paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng atur bektinipun ingkang rayi Ngamarta saha anggen kula sampun kumolancang wantun hambuyungi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta. Sepinten ngalpatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa. Mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan kepareng anglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta pun punta diwanggen kula kumolancang wantun ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi ngemuti bilih kang Naraka menika dados pujangganipun para Pandhawa. Jagat menika ngantos kebrebeken sambung rapatipun antawisipun nata ing Ndrawati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sederek tunggil Yayah Rina. Turta gumelaripun ingkang Naraka ing Madyapadya menika mboten sanes kejawi amung minangka dados ing para kadang Pandhawa. Mila sampun ngantos Paduka Yai Prabu nimbali wanci Rina nadaning wanci ratri ingkang Naraka nampi dhateng kewajiban ingkang awak kula mboten badhe swala. Tertentu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing Naraka Indrawati. Malah kaselak nata ing raosipun ing Naraka Indrawati. Dene sak mangke kula sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya, mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Naraka Indrawati kejawi enggal kula nampi dhateng sabda tama Paduka Yai Prabu. Wonten menapa?
dene Paduka ngamontaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana mandhaping para nayaka punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka Indrawata Yai Prabu Darma Aji Hanjrah ingkang Guswita kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanyo maweh raras renaning driya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu saestu adamel asrep raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati wale-wale menapa rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Daturaya negari Ngamarta dinten sakmangke menika mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanglendranipun ingkang rayipun Puntadewa tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan nalika ri Paduka pun Puntadewa nglampahi sari-narite sesemek Aran Raja mula bebantal Bata Sarimbak ing wanci anggara kasih Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika Sinuwun Prabu Jim Yudhistira Koko Prabu Ndrawati tertentu sampun mriksa bilih gumelaring negari Ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhegan dening Prabu Yudhistira sakadang kadheyan tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat wana marta miwah kadang kula pun Pramadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra negari Jim kula wau temah kababar dados kamanungsan wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Ngendraprasta inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Koko Prabu wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sakmangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa ngemuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira mila jawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning Jim menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang ngrayipun Puntadewa Koko Prabu kados menapa
lalampan ingkang kula tampi menawi kula mboten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira jernyatanipun Pandhawa menika mboten yasa negari namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra tuwin nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalindraning jin ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun. Koko Prabu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau printen panteraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabayasa inggih Prabayeksa padhang sutaning manah kula Koko Prabu nyuwun pamunten. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten jer paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa Ngamarta tegesipun Kyai Prabu ingkang sampun pilih minangka dados makuthaning bangsa ing Indraprastha. Teka namung badhe ambangun Prabayasa wujuding pendhapi Prabayeksa kemawon paduka dadak mawi kodheng penggalipun menika ingkang dipun penggalih menapa tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih paduka Kyai Prabu menika babagan perkawis menapa Koko Prabu dereng kemawon kula munjuk atur sabdanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumrenan cetha kula tampi wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Prabayasa inggih pendhapi Prabayeksa. Wewangunaning pendhapi kedah dingginakaken wujudipun ingkang winastan kayu jati. Kayu jati seret utawa pelet deket sembur. Ingkang angka kalih wujuding wedhi malila, angka 3 gandhik malila watu cani. Angka sekawan inggih menika gilingan mas. Koko Prabu ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjak nersa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan mas sampun tambuh-tambuh dhateng pinten-pinten brahmana tuwin resi pandhita ewadene sami mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Koko Prabu mila gandeng paduka menika nadyan wujuding jalma sawantah nanging paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandung kabagyan tuwin katentremaning jagat tartemtu paduka Kanjeng Koko Prabu muli ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan mas keparemambak barana dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadya ngupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Koko Prabu Sang Pantara Ratri amung cipta pukulun Om tanono liwan kaeksi mila katur kang sun domane rasa sakrageng ulun sumembah Kresna kakangku Werkudara piye bareng wis rampung ngendikane bareng kakangku ing wis ngendikake gore bakal kepengin bangun Wujudipun Prabayasa ya Prabayeksa ing mapan ana negara Ngamarta
Monggo bareng kakangku wis paring pangandikan akeh babagan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur wedi malilo gandhik malilo watu cani lan gilingan emas teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lelakon iki lho kok lah kok siap diparing dawuh utawa siap dimatur lawan aku ora nrimake marang lelakon iki sebabe apa dasarmu piye Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujangganing Pandhawa kowe dadi suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrimbyahake tangan ora lali tansah taren karo Kresna kakangku perkara iki kangge padhangno atine barep kakangku kok sik lah apa Syadi ora prisa menyang endi dununging syarat srana ing ngendikake dening Yayi Prabu Darma Aji. Najan bola bali bareng kakangku ngajak sapejagong karo aku apa dene Janaka. Apa sing dikake dening bareng kakangku. Bloko Suta aku ora marteni menyang endi dununge lan menyang endi wujude kaya apa wujude lan lenggahe menyang endi. Mula tumuli aku matur karo bareng kakangku. Gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati. Mula ora apa lulih prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbalan rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging syarat srana mau. Yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh, ora usah dadak kowe sing tumandang. Werkudara paring dawuh papane menyang endi, aku sing sagu goleki. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta. Mangking ngerayi Janaka ing sagah ngupadi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Werkudara Kresna kakangku piye? Arjuna wonten paring dawuh padha semene sawetara pun kakang bakal munjuk atur saning Yayi Prabu Darma Aji. Yo aku tak midhangetake ingkang tetela Yayi kula wonten paring dawuh Koko Prabu syarat sraning sampun paduka ngendikaken bilih dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira medal margining pasumpenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa. Mongko cetha dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan syarat srana supados rancak kewangunan ingkang badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malila, angka 3 gandhik malila watu cani, angka sekawan gilingan emas. Nuwun sewu. Sak pangertosanipun Nyara Ndarawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nengga kayu jati pelet deket sembur. Menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling. Mapan wonten ing Guwa Sela Mangling. Werkudara iya. Bapane sapa? Lho, kok sik to? Lah kok Syadi lali karo kadangmu Tunggal Bayu? Kadangku Tunggal Bayu sapa? Kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situbanda. Mula yen to Syadi wani nembung kelawan kadangmu Tunggal Bayu, iki mengko bakal kasembaning Yayi Prabu Darma Aji. Dene angka 2 wedi malila. Kuwi papane ana ing Kedung Tuntang. Kedung Tuntang. Iya. Ana ing sak ngisoring Gunung Himalaya ana wujuding kedung pesasat segara anakan. Nanging sejatine kuwi dudu wujuding kedung lumrah, nanging kuwi kedaton. Mula tembunga kalawan Sanata Prabu Sayong Sari ingkang wujud baya putih. Wedi malila mau ingkang asta panjenengan ingkang sinuwun. Wah, yo angka 3 gandhik malila watu cani. Gandhik malila watu cani kuwi papane ana ing Kayangan. Uga gilingan emas kuwi uga papane ana ing Kayangan. Do ing nguni ingkang kagungan ya kuwi Nalendra Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Nanging saiki wis pinundhut kondur ning Kayiwangan. Mula mung karyandung gawe sapa wae ingkang bisa ngaturake syarat patang werna ana negara Ngamarta iki ya kuwi dangu Yayi Prabu Darma Aji kasembatan ambangun Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyasraharja
manutore becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit makin andatra rupi tukang reribeti Tidemat daling pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Alindra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna duh Alindra ing wicaksana wasis riwus nyoparing dawuh kata-kata mring sanggya para Pandhawa dadosaken leged jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare ganter wadu jarawangen cokon durung abang idul-idul manding dasaring pertolo kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping urya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana Candra ora ke Gajah Medhot saka Wandilan mung sawanipun utusan sang negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ya sangkum bayana ingkang wantun mancat ponceriti minggah datur ya negari Ngamarta mangrembang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir menehi dalan Jawa menehi dalan mendalon tata trapsilanira ngajemaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidine rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat masaning Bathara Ayapura jagat Yayi mbok menawi wonten pigatos Bapa Penemban Durna tumuli sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa pigatosipun menapa saking ngarsanipun pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang langkung sekeca Yayi kasinggihan Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban semban kula ing Sukalima Bapa Penemban swala sila berdobo suwanu gembol sumerante apa lha nuwun inggih nggih sampun kula tampi sumpah seganipun anak Prabu Ngamarta agarya bombong raos manahipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta nggih anak Prabu Puntadewa kula pundi cundaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Penemban mboten langkung kasricakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika
anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Penemban. Oh, gondhok bleguduk. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, mekaten Penemban. Oh, inggih. Tansah pinayunganing kawidadaran ing sambi kula sowanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta, nggih. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampih karo bombong raos sing manang mboten langkung kasekecak nggenjengan dika lenggah. Kula sampun boten kirang prayogi nggih. Anggen kula kabeh atur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuro Durna bapakku. Anak anu nganindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cak Bagus. Ndak gegem dadake jimat. Prayoga nunggun melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga pratane bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Iya. Apa wis tak gunake? Iya, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh manunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong merga yen to wong sing tak wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka wekasan kawruh mau mung bakal ngobar jagat saisine ning yen mau duwe rasa becik atine apik bebudene ya becik mbok wenehi kawruh mau bakal babar katentremaning jagat raya Werkudara. Durna bapakku ngestukake dawuh. Prayoga nunggu lenggah kaya wis Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Piye Sembadra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan. Syukur. Sri Kandi inggih. Pinaringan waras Bapa Penemban. Manuhara tasih pinaringan waras Larasati sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adil lair lan batine aja mbanci timban ciladan. Boten Penemban. Mergo mengko dadine ora apik. Inggih ngestakaken dawuh. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa Penemban. Kok isih ana panitia siji sing rambageke iki. Setyaki wonten timbalan. Kok ora mbageke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngopo mangke menika perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kowe ora mbageke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin, nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbageke tanpa segu, kowe tanpa mbageke karo Begawan Durna ora apa-apa. Wong ki mung kari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbageke ora ngerti tata krama karo wong tuwa bakal entuk pelaking dewa. Setyaki wonten timbalan aja nganti gaweku cemas maning nata ing Ndrawati mbagekno sing apik-apik Begawan Durna sambil harja rawuhipun slamet Setyaki. Syukur. Lho kok ora penak to mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk ngono ra gawe marang atiku. Pangestuku tampanana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa Penemban Durna, wonten dawuh, Ken. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Menika ngaten nggih, Ken. Kemarin kula badhe mundhar kusa paduka anak Prabu Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Menawi telepate ngaturipun ing Bapak ing Sukalima kepareng manggul birna sami. Menika istripun ngaten.
Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti welaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata. Kasinggihan yen. Kathah para kawula njing sakit sonten tetiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sedaya tetanduran tanentuh ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Monggo tiban ketiga ngerak agak-agak ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sakatahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Inggih Bapa Panembahan. Oh inggih nggih, panjenengan rawi rawuh wonten negari Ngastina, mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak boten mentala nyumurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang boten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit. Sasampunipun enjing sakit boten saged dipun tulung, sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados sing pagebluk ing mantuk wonten negari Ngastina. Mekaten Panembahan nggih nggih. Kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak boten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pejah. Monggo boten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten mongko mboten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa mboten mengerikan. Kawontenan kados mekaten menika nggih kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Iki lilipen watu satrek. Dumadakan pecah. Menika marambah mangaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten. Nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya, sonten sakit, enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngaten menika wongsal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Tumuli anak Prabu Duryudana paling dawuh kaliyan kula, Bapak Durna, panjenengan menika dados pujanganing kula. Kula aturi manekum dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pundi caranipun supados negari menika Ngastina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih. Malam jemuah kliwon inggih ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan, kula minggah wonten sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Purwedat nampi menganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula tuwin paring dawuh, "Oh ngilahing Begawan Durna, negara Ngastina isa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani." Gandhik Malela Watu Cani. Inggih. Tumunten kula juga saking tapa. Pungun-pungun amargi kula piyambak boten mangertos wonten pundi jenengipun Gandhik Malela Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi jenengipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing anak kula. Tumunten kula kemutan bilih kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Mboten kok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinanding dring setunggiling Nalendra ingkang panci nante panggraitane turta pinter, dasare titis dewa. Mboten saged kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Kawuningono niki wau janjane kula mboten bidhal saking Prapan Sukalima, nanging kula bidhal saking negari Dwarawati awit saking
pertapan saka 5 kula jumujuk wonten ing negari Ndarawati. Nitebis jalur 1A. Dumugi Ndarawati lah kok suwung. Mboten wonten nata Ndarawati ngendikanipun bidal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul wonten ing saka 5. Tumuli kula bidal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Ger. Wonten mriki pinanggihan Sina Prabu Ndarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten sukaliyane penggali paduka anak Prabu maring wedal sawetawis. Anggen kula badhe sampe jakong lan nata ing Ndarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula dipun parengaken, Ger. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Bapa Penemban Durna mboten betah kaliyan para Pandhawa. Namung betah kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Betah kaliyan kula. Inggih kasinggihan mrok Koko Prabu. Menapa dipun parengaken sawetawis kula radi majengaken kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kresna Sinai Sinai manglung mintonaken Dewi Kramanira ing Bapak Durna wonten wigatos menapa kanyan ingkang putra ing Ndarawati. Oh, ngaten nggih. Sampun kathah-kathah nggih kula munjuk atur. Mesinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menawi sampun aturaken sampun anak Prabu Puntadewa babagan inggih menika ing winastan Gandhik Malela Watucani. Gandhik Malela Watucani menika dados sarana waluyanipun negari Kresna ing Taman Pagebluk. Mongkang sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu menika dados syarat srana para Pandhawa nggih badhe mbangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kersa lho, menawi kersa Bapa Durna klaturi ngalah sawetawis. Mangke menawi sampun purna para Pandhawa nggih mbangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa, tumuli Gandhik Malela Watucani kula aturaken wonten negari Ngastina. Mangke riyen to, mangke piye? Gandhik Malela Watucani kula boyong ripin wonten negari Ngastina, mangke menawi Ngastina menika sampun padhang. Tumuli kula konduraken wonten sanipun anak Prabu Puntadewa. Lah, sameneika kula nyuwun keterangan. Gandhik Malela Watucani menika kula nuwun sewu. Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe munjuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nggih. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegari Ngastina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina. Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara iki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malela Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi drengipun Gandhik Malela menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa Kurawane sarta Ratu Ngastina wis padha ra weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase ming goleki Gandhik Malela Watucani kok dadak nyeroyo wong kana-kana. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jenengan dika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Narendra ing Ngastina, panjenengan kula dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan menika dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil butute Yang Maha Bebek. Ya kok dadi kaya ngono wis nuwun Ndarawati. Malah sampeyan lupute karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring nata Ndarawati ing kondang Titi Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing tukang ngandung katentreman. Ning nyatane sampeyan ora
iso gawe tentrem, sampeyan ora iso gawe bunga wong liya, sampeyan malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapan nang angganing Ratu Ndrawati menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampeyan mentolo nyumurupi pati ning para kawula sak negara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi regane atuh? Lebat suara wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Ndrawati. Jelek nyawang jeglaring jagat semih rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Ndrawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Ndrawati. Yen nganti kowe arep nyamah asmane kok Prabu Ndrawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani unek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora ngerti. Wah, tidak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen masis tenan. Kowe ngerti labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mulane aku dunawake Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggih. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringi kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maring anu karo kowe, wani unek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndrawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki menggari piye? Lho. Lho kok sinuwun Prabu Ndrawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu ning sanes kula ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun, wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndrawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki, gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep rasa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula sinuwun Ndrawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwekan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran ning negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek mari lawanku nyanti. Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku lakon ngamuk munggul ning negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, bathik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayuya Suyasa, ora urusan perkara ya sakarmu, ora ya sakarmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? Mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku. Wani wae wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh.
Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturan dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton kapok ora. Wah. Itenono. Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merak-merok. Jotos wae modan. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngatur nyuwun pangestu. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Depate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngambil Sunan Prabu Dwarawati supaya nyuwun prisa wonten widulungipun gandhek malih watu cani. Nggih. Sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu. Napa Ndarawati kula unek-uneke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-uneke sing ngadu arep kali kula dudu nata Ndarawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga diwangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-uneke karo sinuwun Ndarawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan paraning bilai. Brus niku Sencaki jotos kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara Ngamarta krekel ajeng tangi tubruk Sencaki diajar mboten sah nangis ora nangis piye lara ditanya wong kok ora nangis Kurawa diketake barengipun Setyaki tadi kepalang, Setyaki tundurke, kula pengen adu arep karo nata Ndarawati. Aja kula suni prisa. Teng pundi gandeng malih watu cani? Oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang. Pun pokoke diketoke Dipati. Nggih, ngestoke dawuh Kakang Mrembat. Setyaki Kartomarmo aku ngerti yen kowe bakal belani karo Begawan Durna ayu Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku wah kemewat ucapmu keparat aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe sing dadi nyatane kene marakaning patimu gletho ndasmu mati sawise urip arep kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Sencaki.
ketemune gendone. Mula aku melayu bae. Perang rasa milih-milih mungsuh. Weh, nah aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuh aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin sumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang kudu wani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Pakde. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Nek kula waliyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya pelang ora kita dilo-dilo mungsuhe aku lawani. Terus sing tok karepe mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca trilogi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumayan aku kok musuhe abot-abot iki. Pak dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lepate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek solo kok. Tibantangan jeblok siramu. Yo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati ngledak meguru karo kowe 20 taun. Oh aja combong. Aja umuk. Wong kibil ngopo? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu. Yo. Wedan. Sing seru iki wis celo ora kloso sing kudu menungso iki dapulmu umume diantem iki caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho hah nek aku tok kon males tak antem. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudu dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tok Kandeng Pati trimo oleh dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja raca dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wis modal boben, urip doyak-oyak utang kok. Modal ya Ben sing gede banget baramu ya Pak De sing gede banget tangan pulau aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anak ewelku dolo malemku tanpa pepinjan mula dadi wong ora sok gleleng aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan kok ya lah ngandel ora diantem pisan gledak kok Dur urip apa mati le urip gini iso wangsulan setengah mati man urip ning setengah mati heeh mbok duripke meneh wis la ico aduh Piye maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Suwe. Watak tidak. Citrasi. Nggih, Man. Maju po. Ngomong suwe. Antaséna ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh.
Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku ora terus menggaman. Amo susu Suramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton mang. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangkeng teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tua lho. Lho, wong tua. Mamang tonton. Labrake apa? Cici, apa ci? Sentyaki. Dasar kula nyoto. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok aja genggembelo siramu gegleleng pacakmu ki iso ngangalake Kartomarma medhot janji. Satama. Karo Durmagati tok kalake. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati kering aku. Ayo! Aku Suramrata Jaya Mrata imbangnya padha-padha. Anggape aku soto timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu deh. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa sapa? Siwa tentrem kok. Lakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Ayo. Aku Suramrata Jaya imanyen pondo-pondo. Iki Raden Arya Citraksi. Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja? Iya. Kok termasuk mungsuhku. Idyan mboten nginten menawi Pak Citraksi dalu menika ngedap-edapi. Apa pancen? Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Mairot. Mula titik natah mendat jiji nara mengker. Kowe nyoba tangane Citraksi. Mula tibano mati dening aku. Modar kowe. Iki sapa iki? Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe iki kepengen tak sisirnake? Padha karo perjuangan. Wong maju perang kok seliliten. Tehetan. Hah? Malah guyu. Piye, Jeti? Sampeyan weruh tandang kula. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang.
Kukulon joget sampean weruh. Weruh. Aku ya gumun wis saploke nane Mak Erot kok glewengku ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi Bapak Bakar iku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Padhe kula aturi mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegak Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake weruh terus mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacacacacan gak rambutnya tendang dia kontal. Saka kadoan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, Kuku kula ya. lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lemu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang. Kuku kula rung mampu wis didupak dada kula. Yes. Wonten rai kula dia candak banggaan kula bantenge nang ngebuk. Brek. Tele-tele kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-tele. Dene rasa. Tele mantap. Barang kula kene niku awak kula diangkat set. Terus ngerti mak. Slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten. Kayak enak. Terus kula nun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Nek riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang buktake. Nek nganti engko ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang buktake nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa sih mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tangan sampean dingengi man. Iya. Dangane mulih nang Plaza Jenar. Ngowo. Berak blirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Isin aku. Jarene lho. Jarene apa? Jarene iki sing cicing aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayak ketok gulumu. Maju tendang mutan. Ora masalah tendang. Kuwi sidang aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata. Tuwekan. Ora golek dalan becik, golek dalan sing sampe nae dhewe. Seger man. Seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun? Maning jajaran Sukertaning Baru iblis anak.
Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintrangane Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso namani Kyai Cundamane aku meguru karo kowe Setyaki Barat. Apa lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane ngasta Kyai Cundamane. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya, Lek? Iya. Jane sing tok ajabi ngopo lho? Jane nek ora ana ora usah nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika beto Kyai Cundamane. Dereng marem awi dereng jotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundamane kae engko tak rebute, aku tak mlebu njeron bumi. Mene Durna wis ora nggawa Cundamane ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjelek le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh nggih, ngesaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambes bumi nek durung tekani aku tak ning burine Begawan Durna Cundamane tak jupuke kolonen. Oh nggih. Estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning meran. Ngaku aku ambil tanggung Begawan Durna kira-kira kuat nadahi Kyai Cundamane. Oh, sencake aja ngembelo sirahmu gleleng pancakmu Gusti Setyaki. Kyai Cundamane iki tanake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekaning mati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadahi Kyai Cundamane? Sing tawedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamane ora tinjo ngakhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mergat. Nanti Antasena sing ana. Wah, Setyaki tak tukang modar gelundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. kowe dikapake Werna-werna dijotos, ditendang, dibentang, banding digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. wah iya Piye wong lara kok iya. minggiro Setyaki tak oyahe karo guruku. Wah Setyaki tak banting modar. Banting Setyaki dibanting doyak. Apa kowe lho, apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sampeyan dhewe. Durna iki prita manyor-manyor kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awi karo Setyaki doyak, Setyaki doyak pateni. Wah bungke
Senjaki, ha. Wis dadi wong Jogja, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diinceng karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotos karo Bagawan Durna. Tentrem uripku ner ing Sambikala, cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti yang jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Njotosi iki mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Senjaki ngrabrak aku. Terus bapakmu kewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Senjaki pateni. Senjaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran Majelis Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu? Aku? Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majelis Setyaki gedene materi Majelis Setyaki. Nek nganti bapak materi Majelis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kabeh mau sumbere saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Tolong aku. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anak mulang nang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Apa ora kowe? Werkudara ki aja kok mateni Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe weteng mentala. Mergo anake dhewe wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati.
Nek perlu Gatot Kaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara. Setyaki. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takono waton rangel-rangel. Engko ndak bijine elek. Sing ngakon Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? Sapa? Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nek nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Sencaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Sencaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkum. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis dak. Mergane ora tak gendong aku ora kasalah kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu aku diajar Sencaki. Kowe mlayu mlane aku diajar Antasena. Aku apa juga bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyen ya. Kelunyunen Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena mati dening aku ani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doya. yo. Tak oyahe. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora ngrasake kabeh. Setyaki tak oyahe. Oh ya, saya.
kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca modal luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet mudar luweh. Keseron ora bapak mau ling banting nek mati tenan. Oh. Isih urip Mas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati kan anggere diabapi raine dhek mesti balas ngabapi. Rasah Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Semaran. Pripun Kakang Dono? Mundur sih, Pak, mundur sih. Biyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa gambaungke Merut layut sagum praratu sang swatama Werkudara Arjuna kula nang Antarja wonten ing balet. Pancen sengaja lancur Pandhawa nindakar parang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira. Ya. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara. Nggih. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati pelet depet sembur kuwi kagangmu tunggal bayu ana ing gawa sila manglik mula sawana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau yo Arjuna wonten maring adawu munggah ning kayuwangan nyuwuna ngambil gandik malila watu cane kelawan gilingan mas wondene Antarja manjinga kedung tuntung sarana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malila kalau nonton ngestaken dawuh perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lan nang sakarone apa dene anakku jangkar bumi niki ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula pinjang menapa dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Raja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kalelumuk ambraganggeng awito denceng dencengan ya jagat pangestu ngoro weh lah ta lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adikku tunggal Bayu iki Bayu panutup Bratasena padha kanthi raja sapratamu yayi kadangipun kakang yo pamujine Setu Bondo kakangku Nering Sang Bikala aku ngaturake sembahku katura waladala tak tampa yayi tak tampa gawe gedhening ati ning pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Bratasena apa to Kanjeng Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning Guwa Sela Mangleng Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika yang bakal mbok aturake marang pun kakang ana wigati apa Setu Bondo kakangku Werkudara piye nggonku kedarang-darang Prapta ning Guwa Sela Mangleng sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo kakangku yo bab apa Yai diutus dening barep kakangku nelingi yen to aku nderek mukti ngawibawa ning Praja Ngamarta suwita marang barep kakangku mula aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja yen to diutus marang Nalindra kudu ngrampungi karya pancen bener kaya mengkono lha wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi pendhapa Praba Suyasa ya Praba Yeksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira monggo bareng barep kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya wujuding Praba Suyasa ya Praba Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau Setu Bondo kakangku mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bondo kakangku aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangleng kene bakal tak boyong marang Praja Ngamarta Setu Bondo kakangku ing Brahmara remangus wong nyong ambrangangan kati karunaning kasose yen marga ngemalatku iladal Werkudara Setu Bondo kakangku yen satemenipun kakang ora bakal ilo maringake merga
Pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Gua Sela Manglek. Jalaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata. Apa ora pun Kakang yang bakal nampa pidana? Yen pancen ana dukaning para dewa kuwi aja nganti kelepetan tetusan. Kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara. Dosa lan cilakane bakal sandang aku ora bakal wegah. Yen pancen niatmu kaya mengkono, pun Kakang ora bisa mambengi marang keparenging Si Adi, adiku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang. Nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur. Yen Si Adi kepengin boyong tegoren dhewe, boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu. Pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bondo kakangku. Suntuk parila ingkang ngraka Sang Gajah Setu Bondo sigra manjing pepengeraning Gua Sela Manglek wonten wujuding kayu jati pelet deket sembur ingkang agenge 7 prangkul. Parandri samangke Raden Werkudara sigra angempakake tirta rasa kundha. Eling-eling lamun dipun awatek wujuding tirta rasa kundha kekuwataning Sang Werkudara wuwuh 800 gajah jinandak ponang kayu jati pelet deket sembur binedol wani binaya wonten negari Ngamarta.